kecuali Bu Ayu mereka udah nyamping-nyamping karo anakku wedok. Mriki Mbak, ayo kene. Bener ta? Kene. Bagong merasa medeni iki sing bocah. Bukan medeni wong mriku sing wedi dhewe. Medeni iki raine dibuak mburi ngono. Raimu dilekno sik. Ya terus ganti rai apa coba? Yo ganti gas pitik kok. Ya pitik ana raimu kuwi. Ya, anak Mas Petro. Iya, Dawu. Kenal ke sih. Oh iya. Namanya siapa, Nak? Iza. Iza rumahnya mana? Ngiri. Oh, ngiri. Ya. Itu nama lengkap. Nama lengkapnya siapa? Inaratul Iza.